Ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasi tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larane akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndhok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah ngander mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhi nggo jimat paripendayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikane ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah manah, andhap pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, rada mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha kanthi raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi e. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Iya iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong nuwun wonten pangendingan dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah siti sekul binunteling ron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengati pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe? Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngenthengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, utek-utek nang jero nganu. Ya wis senengno wae, Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula, Bagong. Sem anu Gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok. Lho iki iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Jamrud Mutiara Hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah Ripakarta tata Toraharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane, ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha benthak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendhapa nika waone sing seba meng kula karo Gareng karo Petruk bareng bapak ngendika akeh-akeh ngoten niku masyarakat teka kabeh terus do meneng kabeh, do ndingkluk, do manthuk-manthuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngoten niku nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngoten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kayang kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya, pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emotna. Gawe neneling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen, ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula Kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, tumbak Karawelang payung mota. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, ha karang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibiyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat dukuh lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-mbunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nika dadi dukuh pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wonge rung mati bapak wis teka. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, igo partikel niku ya diregani. Ora kok mung alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku mung alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Oh, bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngampil telung pusaka. Inggih menika tumbak Karawelang, payung tunggul naga kalih pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendikanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodok, nang pinggir omah dodok, ana daya barang dodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku Darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngiyas marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iger-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Karawelang payung tunggul naga kelawan pustaka jamus miang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjihke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Karawelang, payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana ya situkang walang ati, ya situkang kudu gering. Ong ong ya situkang sing tias ing. Oh, Kalimantaben nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing ra penak. Bagong sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsomu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gayuh wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu, napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan, kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gayuh pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Argo ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng nggih napa? Kula tak takon. Iya Bagong, sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya, agi kulon praga duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindake. Bagong sabar dhisik. Ah wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene." Mengke nek Semar takon, "Eh, sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu, kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya iya, aku ngerti yen bapakmu nesu, aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing lambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima aku. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten? Apa? Siji. Semen 3 sak. Aku ki jan pikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Miang Jimat Liyata ajeng mang paringke mboten? Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae pakarti, iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampean ngonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mbak kokean omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laren-laren. Ngeten mawon nggih. Tunda pion. Mboten sak kula jletreh-jletrehke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omongke bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol, kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngoten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Seli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggih gloso terus mengkurep dias-dias dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Ramyang ingkang sasongko kumenyar Ruming puri mangken tanpa siring. Kang mamas mas muruping langit Om ilahi Om ilahi Awigna mastu purnama sidhem. Awigna mastu sirat mrimbang jagat karana siran tandha kawsisaning bisana. Sono sinawung lan lopes mastu tantur lambang buddha jinantur tutur. Katelo tulat-tulat milading paradya pinursita ngupama pramiskara karana gya tumiyeng jaman purwa. Pinardi tameng lalata mangke tekap asraning gowita tanmun rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Polakane kandhane narik rututing basa dongeng kuna ngemu surasa yen narasaya karaos mulat sarira ngrasa wani Bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kanca jarweh wis rinakup caking carita beje wis gumelar jroning pageliran ya Gusti Jatina mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darma Kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan kangkar temangkar kaya sirambun kaya jawapating krembyah. Dadya padhanging kutu-kutu malah ngatoga buron wana myang buron toya dadya bran tanpa wicalan. Padhang trawangan nari Sang Hyang Rawi ingkang asamer bawani jagat. Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup. Mungguing hangraning wukir abang mrengangah lamun kaiksi yayahan dilat-dilata bumi. Saya dangu, saya dangu. Sumenu Sang Hyang Arka katon sena belak kanan kiring abange sepujenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya bojoing gunung kenemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan watawis dangu sulaing kawula dasih den rarsang upaya buga garap Tegal sawahi anglur selur tarma pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawenehana pirembagan samurwange Sang Marka saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening ing kebal papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut yada rebut teja rebut kekuwung para dene datan ana ing kemadani tekunging praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Bathara Kawarsa ya ing Cintakapura marma ngupaya garis 100 tarantu kalih sewutan jangkep tetiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sing asapan toya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanthuk uruting cakrawala wane-wane cakrik ing wisik saweneh kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya susu ing peksi lawet myang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir danang tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rowi-rowi-roning lopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjangan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahing toya ngmejil saking sendang-sendang bening tirtane irine pinara para palene tinawi waduk blendung-bendung kinarya hangrene sawah nyang pategalaning Narakisma wekel pangulaing tatanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sala sadaya tinanduran tantu kang ora kapitandya Bathari Sri Aglaring pasabinan yayah Rukmisari kang pinanggu pertiwi pategalane lenggo Palawijaya ngrembuyung gegodhongane hambiyet wohe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingone raja kaya piti wen sangsa ngrembaka lamun sang aglar ing mangonan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang nganggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak Durjana Cudi. Samya sayek seka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta. Wana ngimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari runtu murun trah tumerah sadya dadi regu-reganing lingkungan. Langkung-langkung lamun dinaliti. Jalma samu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji ujus mapan jatining jejiban ingkang piniji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya. Kenging bilasake negaring Ngamarta nalika lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta pusaraning kadil praja Ngamarta wenang ngucapna dasa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka. Nata lamun alendra guna ing kagunatan kendhak gunaning jalma luhur datan kulung landhep lan kasor ing sesami yen to ginungya wiraing jajahan luguring prabon sadalo pangetan Wedha pinunggal kang kawicarita. Risa Joko Sarta Parama Stinggil Natrata kayap sangganing para byada manggung ketanggung Joko Paloro-loro ilang sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Dharma Ngejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari. Tepanggeng pasebaning para wadyabala miwah para nayaka megamber mlabar yayah samudra datan tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep lenggah madaning Datulaya ingkang ketingal ngagelah bergagah yayah prayitneng kewuh menika ta warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya Dipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusuma Diloga satria gagah pideksa godheng wok simbar jojo turta kasumengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuda putung jumenenging Sang Werkudara jinajaran lenggaing panengah Pandhawa satur ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwibakso ya Sang Mahabahu ya Sang Kaliti ya Duda Kesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta ya Sang Kumbang Ali-ali. Satria bagus tanpa cacat gawa ya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotyaning langing jagat lan curing bawana datan kantuna ragiling Pandhawa satring sawu jajar tuwin bumi Rotawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satria kembar kemanikan kembar busana kembar wicara ing jayandir mlabar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posela labet kadang maraseba ing alun-alun hambludak gendera entek umbul-umbul kekiter hangan danu dayahi mondeng mangsa labuh payange megar mindha jamur barati mangsa ketiga tumbahe ngarang api jati ngarangi mangsa ketiga. Parandene rep sidhem permanem tanana bana ing walang alisik nadyan gegodhongan teleng ngobah samirana datan mampah kabar somong swaraning pradonga menyang rangin miwah pangliking waranggana akarya asri madaning Datulaya dadasakuling mangke kawis tingal rawuhipun Nata Agung ing Dwarawati Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna riwesnya minggah Datulaya gagabiyuk rerangkulan sigra lenggah jajar lawan Sang Buminata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma hanyani swaraning bendhe munya mangungkung Kinarya pratandha bilih Sanata samedhar pangandikan. Dadi aku mangkono wijiling pangandika Sanata Ngamarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Ranggeng manik nara nara wata Prabanya kangso mirat kenyaring teja leliwat sisiring adit om wimbo kekanda amre ingin katiuping maruta maruta mando saparan mangambar kungas om. Ya tari sedeng sinewa Mahasri Sang Dharma Jaka Pratisteng dampar kencana Asri rengga ning busana kinontrang Paman Kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Darma sinewane kayanganira Yalona Lindra medhar sabda ong ong. Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna semban kula ing Ndorowati Koko Prabu pengayoman kula ya jagat pangestungkara wayah Bathara jagat nggih Yayi sakalangkung bombong raos ing manahipun ing ngraka ing Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma asung paseganipun paduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong birawaning manahipun ing ngraka namung keparenga kula ingkang ngraka ing Ndorowati ngaturaken pudya astutinipun ing ngraka kunjung paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Prabu Punta kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah wonten ing Datraya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Koko Prabu Koko Prabu ing Ndorowati kawula noknon nuni nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka Ndorowati wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing Ngamarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturke sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta, Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara, Kresna kakangku iya. Rada beda kalawan adat ingkang wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun Kakang sowan ana ing Praja Ngamarta, tembunge Siadi ora kaya ingkang ndak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu lagianing Siadi. Apa ta sababe dene Siadi ngaturake basa? Kuwi kinarya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tumrap kadang werda. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok, sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gedheking Werkudara. Nanging kok beda kelawan ingkang ndak rungokake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mongko lumahing jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembahing Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah sewantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Harya Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ingkang bakal tumanduk kalawan pun Kakang. Mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe Werkudara? Apa aku nandhang luput, apa aku nandhang salah tumraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, maragake tuduhna luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron penampa. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pangendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kalawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jejering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa, ning pangestuning pun Kakang tampanana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, merga kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah nom, tangeh pangestune wong tuwa ndayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono? Dinembune adil. Adile nggon endi? Ora sah dadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Lah dalah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi regejegan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tidha-tidha penggalihing pun Kakang, tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Merga pun Kakang isih wedi yen to napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa. Pangestune pun Kakang tampanana. Wenehno kono apan-apan tak jupuke. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, merga kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Lah dalah. Jagat paisaning Bathara Wayabtara jagat Sena. Kresna kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana kene iki nadyan Siadi ki agal gruwal-gruwal. Siadi kuwi wong dosa, wong kau, wong mloho apa anane. Nanging tinemune ngrawit kaya jarot ing asem penggaling Siadi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega legawaning penggalih pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tampanana. Mengkari ngono dadak tekan ndi-ndi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggonmu lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas, Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kadhahipun Kakang Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jeng andika lenggah. Iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun duh Koko Prabu jimat sembahan kula. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndorowati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedyang rakit arata manik obra ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula wonten timbalane ngadhawuh. Nyun sewu. Nadyan kathah-kathah pengendhanipun Yai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh kaliyan lelampahan ingkang kelampah. Liripun paduka paring dawuh mekaten inggih. Mestinipun kula mboten badhe atur nawala wiwah utusan Nayaka ing Ndorowati supados cecala bilih kalenggan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten negari Ngamarta. Sabab sowanipun ing Raka ing Ndorowati titi klenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing Raka ing Ndorowati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kawijenganipun kadang kula para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget raosing manahipun ing Raka ing Ndorowati. Krana menapa, Yayi? Sareng kula waspaosaken paduka Yayi kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi katingal rengu pasuryanipun Paduka Yayi Prabu ewadene saking Raka ing Ndrawati kepareng sowan wonten raos bombong saklebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih Paduka nedeng wonten perkawis ingkang ginebeng mila ingkang saking menika Yayi. Sowanipun Raka ing Ndrawati tumunten kula cumadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu kepareng lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan Paduka Yayi Prabu. Yayi tumuli kababarana ingkang Raka ing Ndrawati nedha ngangunaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Ngamarta Yayi. Handrah ingkang puswita rum kasiliring samirana mri sekar kadung ko ngas gandanyo maweh raras tresnaning driya om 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 ing Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Koko Prabu mugi andados ing kawuningan apan kepara saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Praja Ndrawati ngewigatosipun angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu saha amboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Yayi. Wanter sabdanipun kadang kula ing Ngamarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kulawarga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjongkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta? Koko Prabu babar pisan boten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah boten wonten perkawis kulawarga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andados ing kawuningan sampun wonten saptawari kelungguhan menika. Manah kula mboten jenak manahipun ingkang rayi Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem krana kabebeda dhateng lelampan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi. Koko Prabu nuwun sewu Yayi, panjenengan menika nalindra mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking nalindra. Nanging sabab menapa ing atasipun paduka menika nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sakmangke dlarung-dlarung anggen paduka menggalih babagan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsuh anggen paduka badhe ngasta bawat peperintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika Kula nyuwun pepajar supados sakmangke kula pana babagan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan. Koko Prabu mugi andados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya. Wondene anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita. Mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah bena akarya jomplang punang palwa. Koko Prabu Kakang Semar kendang kapracondang sareng kaliyan ingkang rayi Ngamarta. Namung kemawon wonten kalikaning jagat gaweaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya. Wondene Kakang Semar musna tanpa lare. Guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumunten boten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan. Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kyai Semar Badranaya ingkang mangku Sang Hyang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau satemah ndadosaken bingung raos ing manahipun ing rayi Ngamarta. Menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa ta werdinipun menika kala wau. Koko Prabu jagat wasisaning Bathara wayang jagat. Yayi ingkang Raka Ndrawati menika kula nuwun sewu, kula ugi mboten pana babagan pasumpenan. Nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi, kula nuwun sewu. Impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kyai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kaliyan Kakang Nayantaka. Kula kang sangka kuwi Kresna kakangku. Ora usah dadak walang ati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta. Kang ana sambung rapete karo Semar Badranaya. Yen pancen becik syukur, nang yen ala kedadiane impen mau, mula kaki Kresna kakangku paringa dawuh. Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yen negara Ngamarta ing ana sambung rapete kelawan Semar Badranaya. Yo, Werkudara. Nang yen miturut pangendikane Kyai Darma Aji, nalika Kakang Semar kendang kapracondang kontal kaprapal karena banyu bena ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake. Satemah ora suwe tumuli ana wewayanganing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa. Lamun Kyai Semar mangku Sang Hyang Candra Dimas, negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik, nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahananing Kyai Semar Badranaya. Mula perkara iki kudu sing prayitna ngati-ati. Sing prayitna ngati-ati tegese piye? Yen pancen lakon iki mengko tibane ala, Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nanging yen lelakon iki mengko tibane becik, mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat, dadi kanugrahaning para Pandhawa, Dimas. Wah, Kresna kakangku iya. Mila ingkang saking menika Yayi, aturipun ingkang Raka dhateng ing raying Jodipati, mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak. Tumunten sakmangke badhe paring dawuh menapa malih. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Jengandika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndrawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu. Sidhem jroning pasewagan wadyagung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lir wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong sidhemadyaning pasewakan agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nata Indrawati Tuhu Narendra ingkang wicaksana wasis. Tinampi ingkang rayi Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Saknalika legeg jroning pasewakan tidhem datanana ingkang samya nyabawa. Nadyan gegodhongan teng ngobah samirana datan lumampah. Kaperbawan pangandikaning Nata Agung ing Ndorowati pantuhu panitising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nadyan ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Pratima tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare maganten wardu jarwa kencana durung abang ida drumanding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping wurya seban bonamu apa to kang dadi darunane? Ora ana matan rangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking Karang Kadempel. Nenggih putra kinasih Lurah Semar Badranaya. Putra Wuragiling Lurah Semar Badranaya ki Lurah Bagong ing wantun nyerpepeh, nyerpepeh pindha sata metarangan. Akarya cingak kang samya mulat mangurung braing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir njaluk dalan, njaluk dalan, njaluk dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra. Lelumot ambranjengan. Om. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara. Barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan. Ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mula kaki timbalono barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi panakawanku lan panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dagi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adi lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasi tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larane akeh banget to sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndhok enak banget iki. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Wah ngander mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya iya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripun dayana ingkang santos. Ora sah sok nirokke swaraning ratu. Nggih. Akarang kula niku nek krungu pangendikane ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah manah, andhap pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong? Sik, mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, mongko ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, rada mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Padha kanthi raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Panakawan Bagong padha raharja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong pun wonten pengendinga dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng ngaturaken tebah siti sekul binung teling ron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur ngersa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kesuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalendra ing Ngamarta menika Mboten saking pikajengati pikajengan kula piyambak, nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu? Nun inggih mekaten. Ana wigati apa, Bagong? Kula niku ya gumun, biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe? Aduka kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk, ya gelem ya ora. Terus kula sing ngenthengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo, jan-jane ya padha wae. Jan-jane, Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Nah, utek-utek nang jero anu. Ya wis senengno wae, Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula, Bagong. Sem anu Gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan? Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku, wong bapak niku nuwun sewu, pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok. Lho iki iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Jamrud Mutiara Hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah Ripakarta tata Toraharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa ta sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata cara adat budayane, ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha benthak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung wleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur, ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendhapa nika waone sing seba meng kula karo Gareng karo Petruk bareng bapak ngendika akeh-akeh ngoten niku masyarakat teka kabeh terus do meneng kabeh, do ndingkluk, do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan. Ngono? Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayuh. Wah, pokoke bapak ngonten niku nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kalih kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kayang kok ming kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong. Nggih, ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono. Nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta, Bagong. Sowana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawene eling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen, ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, tumbak Karawelang payung motha. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, ha karang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa ta sapa bababe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun? Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibiyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah dukuh, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek ming meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat dukuh lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-mbunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar nika dadi dukuh pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entengan. Ana sripah wonge rung mati bapak wis teka. Ayo apa ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sesuk nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku le tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat Nek ana tanggane rame-rame, ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten, bantu swara, igo pertikel niku ya diregani. Ora kok mung alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku mung alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Oh, bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, Sripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake nang kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Mung disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngampil telung pusaka. Inggih menika tumbak Karawelang, payung tunggul naga kalih pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindakipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendikanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Werkudara, Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodok, nang pinggir omah ndodok, ana daya barang ndodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mapunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngiyas marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa ta sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru. Merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lahir. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iger-ingerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar? Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak Karawelang payung tunggul naga kelawan pustaka jamus miang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalih pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tok petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjihke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak rai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gayuh wujuding tumbak kara welang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu, napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan, kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gayuh pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Argo ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng nggih napa? Kula tak takon. Iya Bagong, sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana watese, agi kulon praga duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindake. Bagong sabar dhisik. Ah wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene." Mengke nek Semar takon, "Eh, sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu, kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya iya, aku ngerti yen bapakmu nesu, aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing lambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa wong tuwa ngapa? Oh, aku ora trima aku. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1. Semen 3 sak. Aku ki jan pikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka Jamus Miang Jimat Lata ajeng mang paringke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting, mlebu ngalas ditutke, mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti, iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampean ngonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sego terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mbak kokean omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laren-laren. Ngeten mawon nggih. Tunda pion. Mboten sak kula jletreh-jletrehke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omongke bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol, kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngoten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Seli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggih gloso terus mengkurep dias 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 dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mlethis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Prabu, kados pundi lelampan menika menawi ngantos Bagong sakmangke matur kaliyan pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging blaka sota blak kotang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kaliyan para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja mung meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring dhawuh. Ayo. Kocap kacarita nalika semanten. Wis medal Jawi, iki Lurah Bagong sumawon ana ing Ndorowati. Nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angopak madyaning pagedhongan pusaka. Kyai Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada katingal gegana tut wuntat tindaking Ki Lurah Bagong. Werkudara malah dadi ora karu-karuan kahanane. Kembar kula wonten timbalan. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa Sediwa Koko Prabu? Kula nuwun sewu menapa Koko Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian apa Yayi? Kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugi ing batos. Menapa dene panyakara bawanipun Koko Prabu Ndorowati menika mboten saged kabukten krana menawi Koko Prabu kemareng kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tut wuntat dhateng lampahipun Panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacariyos pusaka menika dadosan saking para nalendra-nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka. Mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalma wantah. Apa mengkono Dimas? Inggih. Wah, cetha. Yen to apa diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka. Yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndorowati piye Dimas? Aku percaya karo Panakawan Bagong. Nadan wong loro saudon telu saurupan. Mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku. Gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa Boronga. Yo ngestake dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun Kakang bakal tata-tata lumarap ana ing Karang Kadempel. Nanging budalna kang padha seba, ingsun kondur ngedaton. Kula nata ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purna gati maranggilan. Sanata asa kundur ngedaton jelok saking dampar ketana kinapit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sampun ngampil upacaraning Prabon. Gawe tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata